Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yardah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin summa amma ba'd. Para sesepuh bini sepuh rahimakumullah, bapak-bapak saha ibu-ibu ugi sederek-sederek sedayanipun kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Mugi-mugi kula panjenengan sami tansah pikantuk welas asihipun Allah Subhanahu wa taala. Kita itu senantiasa mengharapkan rahmah Allah. Rahmah Allah Subhanahu wa taala di dunia dan juga rahmahipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing alam akhirat. Kanthi nindakaken dawuh-dawuhipun Allah. Kanthi nilaraken awisan-awisanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila saking menika jamaah sami kita muji syukur nggih, muji syukur. Kula panjenengan sami diberi sama Allah hidayah. Diberi petunjuk. Ditedahaken dumateng nikmat yang besar, nikmat iman saha nikmat Islam. Kita nggih bersyukur dumateng tiyang sepuh kula sami nggih. Nyatanipun kula panjenengan sami terlahir fitrah kita sebagai seorang muslim tidak terlepas dari peran kedua orang tua. Ini nikmatipun Allah yang Allah berikan tumrap kula panjenengan sami sebelum kita lahir ke dunia. Mula Allah pun ngendikaaken wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Lan sekirane sira iku den perintahake dening Allah supaya ngitung yang nikmate Allah, gak akan mampu menghitung nikmat Allah. Nggih boten saged ngitung nikmatipun Allah. Karena nikmatipun Allah kita terima bukan saja sejak kita terlahir di dunia. Bahkan sebelumnya kita sudah dapat nikmat Allah sakderengipun. Yaitu Allah Subhanahu wa taala memilihkan, memilih untuk kula panjenengan sami kedua orang tua yang muslim dan muslimah niku nikmati Allah. Wong tuane dhewe niku Islam niku nikmati Allah. Dengan perantara mereka berdua, sehingga kita sampai hari ini dan insya Allah sampai ajal menjemput, kula panjenengan sami dalam keadaan fitrah kita sebagai seorang yang beragama Islam. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, ugi kita tambah syukuripun dumateng panjenenganipun Allah wonten ing wulan menika nggih. Kita lempet wonten ing wulan Muharram, bulan Muharram. Yang Allah itu menyebut wulan Muharram dengan penyebutan khusus. Mboten enten wulan yang dinamakan dening Allah dengan nama khusus dengan penyebutan Syahrullah. Bulannya Allah kecuali bulan apa? Muharram. Kados ingkang kasebat wonten ing hadis Nabi, hadis riwayat Imam Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah dawuh nggih, afdhalus siyami ba'da Ramadan syahrullahil Muharram. Nggih. Afdhalus siyam ba'da Ramadan. Afdholi poso. Semulia-mulia, seutama-utama poso. Bubaring poso Ramadan, maksudnya poso sunnah adalah poso napa?
Syahrullahil Muharram, poso yang dikerjakan di bulan apa? Muharram. Maka kemudian para ulama gadai pemanggih. Nggih, gadai pemanggih. Ingkang kasebat dengan poso teng Syahrullah Al Muharram, wonten ingkang ngendikaken ini khusus pada puasa Asyura saja. Maksudnya niki poso napa? Asyura. Tanggal pinten? Tanggal pinten? Doso. Nggih, kados niki pendapatipun Al Imam At-Tibi rahimahullah taala, beliau mengendikaken bahwa Syahrullah di sini poso ing Syahrullahil Muharram, bulan Muharram yang dimaksud adalah poso Asyura. Tapi wonten ingkang berpendapat lain, Al-Qari ngendikaken seluruh puasa sunnah di bulan Muharram. Nggih, napa niku poso Senin Kemis, napa niku poso Ayamul Bid tanggal pinten? 13, 14, 15, nggih. Napa poso Daud sehari poso sehari boten di bulan Muharram, asal itu puasa sunnah yang dikerjakan di bulan Muharram, maka itulah yang dimaksud dengan puasa Syahrullahil Muharram. Terlepas saking perbedaan pendapat niku wau Bapak Ibu. Nggih. Hadis niki nedahaken menunjukkan tentang kemuliaannya bulan Muharram niki. Nggih, menunjukkan keutamaanipun bulan Muharram. Ingkang ing sanes hadis Nabi ngendikaken nggih, wasuila an saumi Arafah faqala yukaffirul madiyah wal baqiyah. Hadis riwayat Muslim mugi nggih. Hadis riwayat Imam Muslim. Ngendikanipun Rasulullah rikala Nabi ditanya, Nabi dipun tangleti an saumi Arafah bab masalah ganjarane poso napa? Arafah. Alhamdulillah pun sami nindakake nggih. Alhamdulillah. Niki lho nikmate wong Islam niku. Nikmatnya orang yang cinta sunnah Nabi niku. Nikmatnya orang yang ittiba Rasul niku ngoten. Kita merasakan nikmatnya hidup niku, nikmat mengikuti sunnah Rasulullah. Ora urip ning donya sak karepe dhewe kae. Iki wayahe poso sunnah. Ting Arafah, poso Arafah, nek poso Arafah, ting wulan Dzulhijjah nek posone ya nggih poso. Engko lek bulan Syawal awake dhewe nggih napa? Poso 6 dina bulan Syawal. Nggih ana puasa Asyura nggih awake dhewe melok poso napa? Asyura. Diikuti dengan tanggal 9. Nggih, afdhole kan ngoten nggih. Niki nikmate ngikuti sunnah ngoten. Nggih. Makanya mulia orang yang mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang orang seperti inilah yang masuk di dalam pangandikanipun Nabi, kullu ummati yadkhulunal jannah. Setiap umatku. Umat yang mana? Umatnya Rasulullah yang mereka ahli tauhid, yang mereka ittiba kepada Nabi. Yadkhulunal jannah, mereka itulah yang masuk surga. Illa man aba, kecuali sing boten purun, kecuali enggan nggih. Enggan iki basa Jawa ini napa? Mbah, wegah. Ono sing wegah. Lha mlebu surga kuwi tetep enek sing wegah. Berarti pengen mlebu pundi? Neraka. Itulah orang hidup. Ya itulah manusia. Di dalan sing surga enek, dalan neraka enek, ning isih akeh sing seneng milih dalan napa? Neraka. Waliyadzubillah. Nggih. Ning aja ngomong. Ngomongnya aja ngene, iki ya ora bener. Derek-derek penduduk surga kuwi kebanyakan orang Indonesia. Ya aja nak yen ngono lah. Penduduk surga itu kaum muslimin, tapi yang mana? Yang ittiba kepada Rasulullah. Kullu ummati, kan umatku niku umat yang mengikuti Rasulullah. Karena nanti ada di yaumul qiyamah yang diusir. Hanya dak telagane Nabi diusir. Nggih. Hanya dak telagane Nabi niku diusir. Nggih. Kenapa? Sepeninggal Rasulullah ada umatnya yang merubah-rubah syariat sinten? Nabi. Bulan Muharram ngeten iki kan sing disyariatno kan kula panjenengan sami banyak poso sunnah. Khususnya poso tanggal 9 dan 10, posone asline tanggal 10, dino 10 Muharram,
hari di mana Nabi Musa dimenangno saking kejarane sinten? Fir'aun. Dioyak-oyak Fir'aun kelelep. Fir'aun kelelep. Allah menolong Nabi Musa, wong Yahudi masani. Lho Nabi ngendikan umat Islam luwih berhak. Sok mben posone ditambah tanggal pinten? 9 untuk menyelisih sinten? Yahudi. Nggih. 9 dan 10. Jadi iki tuntunan Rasulullah nek poso Muharram, nek ing wulan Muharram tindake mawon poso Asyura. Ojo dirubah-rubah. Ojo ditambah-tambahi, ojo disudo-sudo. Ojo dikurang-kurangi. Misale nun sewu, enten sing ngandakno ngene. Wulan Muharram kuwi apike nindake salat jenenge salat Asyura. Eneng poso Asyura, ana salat Asyura, suwe-suwe ana zakat Asyura. Nggih. Lha ngoten, salat Asyura ki piye? Salat Asyura iku salat sing ditindakno antarane wektune dhuwur temekaning asar. Ditindakno 2 rakaat. Sing diwaca bubar Al-Fatihah ayat kursi ping 10. Al-Ikhlas ping 10. Al-Falaq ping 5. An-Nas ping 5. Kuwi jenenge poso Asyura. Iki padha karo wong sing ngandani nek pengen sugih kebengi tangi yo salat tahajud. Bar salat tahajud terus salat taubat. Bar salat taubat terus salat hajat njaluk sugih. Terus esuk-esuk sambungen salat duha, bar kuwi sedina aja mangkat nyambut gawe. Lah enten napa Mbah Yai? Bar salat duha, kowe maca shalawat Jibril ping 100.000, shalawat nyang Nabi ping 10.000. Lah kowe nek ndak dina ngono terus sesugih kapan mau nyambut gawe ora? Jadi jangan begitu toh, umat Islam itu mbok monggo lah mencukupkan dengan syariat Nabi, eneke poso Asyura, mboten enten salat Asyura. Kuwi nek meneh sing nambah meneh, nek sasi Syura kuwi ya nek Islam kuwi mapak tanggal kuwi ngene. Ben panjang umur, panjang umur malah nggih. Piye Mbah panjang umur? Maca hasbunallah wa ni'mal wakil, nikmal maula wa ni'man nasir ping 100.000 malam siji sura. Kuwi panjang umur. Panjang umur betul. Sing dimaksud panjang umur kuwi mungkin lho maksudnya lho ya, kan ping 100.000. Kan tekan sesuk-esuk. Berarti nek tekan pas subuh iso maca nek apa mau hasbunallah wa ni'mal wakil tekan bar subuh ta? 100.000 lho, Mbah. Ya panjang umur wong tekan bar subuh. Iki iso muni, urung mati. Panjang umurnya tekan bubar subuh. Jadi jangan begitulah. Nggih, umat Islam harusnya mencukupkan diri dengan tuntunannya sinten? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus ana sing mapak sasi suro niku sasi Muharram niki macam-macam padahal masyaallah kalau kita kembalikan Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu mudah di dalam mengajarkan Islam. Islam kuwi agama sik mudah untuk diamalkan. Nggih. Lah niki jenengane maca mau hasbunallah wa ni'mal wakil, nikmal maula wa ni'man nasir ping 100.000 ngono kuwi angel ora kuwi. Sing angel ora ngitung iki. Tekan bar subuh rengkaran kelakon kayak wong ngantukan. Nggih. Misale. Jadi Islam itu kan mudah, tidak seperti itulah. Nggih. Nabi SAW ditanya tentang saum Arafah, beliau mengatakan yukafirul madiyah wal baqiyah, membersihkan dosa yang lalu, dosa yang akan datang. Wa su'ila an saumi yaum Asyura, ditanya Nabi tentang poso Asyura. Ndikanipun Nabi faqala yukafirus sanatal madiyah, hadis rawahul Muslim. Dosane sik setahun kepungkur diresiki. Nah niki ulama ngendikaken niki dosa-dosa kecil. Nggih, yang dibersihkan dengan puasa niku adalah dosa-dosa kecil. Niku ngendikanipun Imam Nawawi. Nggih, untuk dosa besar
itu hanya diperingan. Nek dosa kecil dibersihkan dengan puasa Asyura, dengan ibadah-ibadah yang lain, dengan sholat, dengan puasa, haji, nggih puasa Ramadan, dosa-dosa kecil dibersihkan. Nek dosa besar diperingan. Nek dosa besar niku butuh kepada apa? Taubat nasuha. Nggih, dosa besar niku butuh kepada apa? Taubat nasuha. Lajeng Syekhul Islam Ibnu Taimiyah beliau berpendapat, oh gak, iku wabih dosa. Nggih, ku kabeh dosa iku. Poso Asyura niku ngresiki dosa, kabeh dosa. Dosa gedhe ya diresiki, dosa cilik nggih diresiki. Nggih, monggo kula panjenengan sami iki ora kok udur-uduran masalah pendapat Imam Nawawi karo pendapat Ibnu Taimiyah ning tibake ra poso. Nggih. Ming seneng udur tok ora poso. Nggih. Ya ini kan memberikan motivasi kepada kula panjenengan sami, nggih. Kula panjenengan sami berusaha. Yes, berusaha untuk nindakaken poso Asyura. Nah, niki jamaah sami sekedap untuk mukadimah nggih, untuk pepanggihan wonten ing dalu niki ingkang badhe kita sinau sareng-sareng ngaosaken babakan masalah hikmah hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah hijrah niku pripun? Hijrah niku pripun? Kita wiwiti saking maknane riyen lah, nggih. Maknanipun hijrah. Apa itu hijrah? Hijrah niku nek secara bahasa, nek cara wong ngaji lunggotan ngono kuwi. Secara bahasa hijrah niku intikal. Intikal niku berpindah. Maknane hijrah ki pindah. Paham nggih? Hijrah ki apa to? Hijrah pindah. Secara syar'i maknanipun hijrah napa? Kados sing pun ngendikaken nggih dening Syekh Muhammad At-Tamimi wonten ing kitab Ushulus Salasah di Syekh Muhammad Ibnu Utsaimin, al-intiqalu min baladi syirki ila baladil Islam. Inilah hijrah. Hijrah ini ibadah. Hijrah itu ibadah. Hijrah itu syariat Islam yang tidak terhapus sampai yaumul qiyamah. Nggih. Ning nek hijrah Nabi, hijrah khusus, Nabi pindah ke Mekah, yang Madinah baru Fathu Makkiyah, kota Mekah dibuka, baru Nabi ngendika wis gak ono hijrah meneh bubar iki karena Mekah sudah dikuasai umat Islam, nggih. Akhirnya nanti Nabi masuk dakwahnya dan jadilah menjadi negara jadi napa niku negeri Islam, nggih. Niki sing dimaksud tidak ada hijrah setelah ini maksudnya hijrah Nabi. Nah, hijrahnya umat Nabi terus ini syariat sampai yaumul qiyamah. Di saat hijrah itu diperlukan, maka umat Islam menempuh hijrah. Mula mengkendeng hijrah sing hukume wajib, ana hijrah sing hukume dianjurkan, ana hijrah sing hukume cuma sunnah. Paham nggih? Nah, jamaah sami maksudnya ini pun hijrah secara syar'i al-intiqalu min baladi syirki ila baladil Islam. Seseorang pindah dari negeri yang di situ penuh kekafiran. Negeri yang di situ penuh dengan kesyirikan. Sehingga seorang itu tidak bisa mengamalkan agamanya. Nggih. Tidak bisa mengamalkan agamanya. Negeri ini wong kafir, negeri ini wong musyrik. Terus ngamalno agama itu gak iso. Ngamalno agama itu disiksa. Ngamalno agama itu cara sepat disekeng. Disekeng. Nggih. Ini senjatane nuwun sewu. Iki senjatane Karang Padesan. Nggih, senjata Karang Padesan ki apa? Nek tanggane sing patek cocok ngono kuwi terus enek provokasi. Nggih. Nek provokasi ki mbok provokasi sing nggon apik-apik wae lah. Aja dadi provokator elek-elek nggih. Seperti hadis lan mandala napa niku? Ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Jadilah provokator kebaikan sajalah. Nggih. Siapa sing nunjukne kebaikan seseorang, maka dia akan mendapatkan pahala nggih. Pahala orang yang mengerjakannya tanpa mengurangi ganjarannya wong iku. Jadi nek podo-podo dadi provokator, sebaiknya jadi provokator kebaikan saja lah. Nggih. Ini membangun masjid diajak-ajak, yo bangun masjid yo sesuk di royok. Lah kuwi apik ngono kuwi. Apik. Nggih sae niku, nggih. Jadi misalnya ora patek cocok pemahaman niku di unggah uduk sih. Kalau memang pakai dalil, pakai Quran, pakai hadis, pemahaman ini pun benar, ya kita sama muslim sing legowo lah. Legowo ki isoh napa niki? Saling menerima, saling legowo, saling menghormati. Gitu loh. Jangan sampai begini nuwun sewu. Kalau sesama kelompok ngajine isoh toleran, tapi dengan di luar ngajine kok intoleran piye gitu. Iki kurang pas iki. Nggih.
Akhirnya neng desa kuwi terus enek tembung disekeng kuwi. Titenono. Lah ngono kuwi lho. Ora apik, Mbah, ora apik. Asli ora apik. Nggih. Titenono wis sampe nek digawe ra ditekani. Titenono kuwi nek mati ra dilayati. Wah, kene arep mati glundung dhewe. Ora enek wong mati glundung dhewe. Titenono nek mati ora dikubur. Alah, sing kandha sapa? Nggih. Wong mati ora dikubur ning Indonesia ki do piye? Wong Indonesia murah mayate wedi kok. Engko lak ya dikubur wong. Rumah sakit itu teko ambulan. Lagi ngoten niku. Jangan gitulah sedikit-sedikit non sewu. Kaum muslimin kadang ra cocok sithik ngono kancane ngono disekeng itu jangan. Ya jangan disikapi seperti itu. Kita omong-omong santai ngoten nggih. Napa to Kang kok kowe ra nindakake ngono? Iki masalahe nabi ki ra ngeki contoh e. Quran ra nek dalile, hadis yo ra nek contoh dalile iki piye ya? Oh ngono to, larang-larae utara aku ki piye anu aku ora ngerti ya Kang. Nun sewu aku dhisik kok sudon karo kowe. Wis tak umumke Kang kowe nek mati ora dilayati. Tak cabut. Ini loh, nggih. Sikap-sikap seperti ini mbok jangan ada lagi lah untuk kaum muslimin nggih. Sesama muslim itu bersaudara, sesama muslim itu bersaudara, saling menguatkan begitu nggih, saling memberikan nasihat. Itulah hakikat ta'awun 'alal birri wat taqwa. Jadi jamaah sami orang hidup di negeri yang penuh kesyirikan, penuh kekafiran, dhek ora iso nindak agama. Kados zaman sebelum Nabi dawuh ke hijrah kan ngoten nggih. Sebelum Nabi dawuh ke hijrah niku para sahabat kan disiksa. Apalagi sahabat-sahabat yang lemah. Nggih. Dari nasab-nasab keturunan yang lemah. Sahabat-sahabat sing mboten gadah, nasibe orang duwe ngono, Mbah. Nggih kalah-kalahan. Ketoke ning dindin ketoke kene ya padha gitu ya. Sami. Oh, lah padha no. Biasane wong sugih menguasai forum. Itu biasane lho, Mbah. Mula nek ning lapanan kuwi wong sugih kuwi usule kudu ditampa, ngacunge dhuwur dhewe, tur gendera. Bener? Oh, lah bener no kok. Sing ora ngomong berarti ora tau nekani lapanan. Nenek orang duwe iki masyaallah, ge kalah-kalahan coba. Kumbakarnan, dum-duman gawean, sing sugih kena mong tamu. Sing ra duwe kon jayeng, nek ora golek godhong jati. Asah-asah. Mriki nggih ngoten. Lah ya padha napa? Repot iki. Wong sugih kudu among tamu. Oh sugih ndejas kok. Kowe ora duwe ra ndejas, kudu jayeng golek dong jati. Asah-asah ora duwe. Mulane masyaallah wong ra duwe ganjarane akeh. Mang milih do ra duwe ya. Wong ra duwe iki ganjarane akeh. Coba nggon wong ngantenan gaweane paling abot, godhog wedang. Tuamune wong 2000, sing ganjarane paling akeh ya sing godhog wedang kuwi iki. Wong Nabi ditekoki tentang sedekah yang paling bagus, yang paling baik napa Nabi capai Nabi afdhalus sedekah napa coba? Antut imut ta'am wa saqil ma. Sik jenenge sedekah sing apik, kowe iki menehi pangan wong karo ngeki wedang. Lah sing godhog wedang sapa? Wong ora duwe. Sing laden sing ngetok-ngetokke wong sugih apa ora duwe? Ora duwe ganjarane akeh. Pilih ora duwe ya. Nggih. Masya Allah orang duwe iki ning nggone kerja bakti lho, Di. Mati ning kerja bakti we. Wong sugih teko kareng nuding-nuding tok. Kuwi lho Kang, kuwi lho Kang. Kuwi engko nek ning snack metu melu mangan. Kuwi sugih. Ning wong sing ora duwe ngunggahke watu, ngresiki walet. Selokan-selokan ngono kuwi ya bletok-bletok sing ngunggahke sing ora duwe kuwi. Mongko kuwi akhire ra dadi banjir iki dadi ganjarane akeh lho ora duwe kuwi. Wong sing sugih teko ming nuding tok iki coba. Pilih ra duwe apa pilih sugih jenengan? Hah? Pilih ra duwe ganjarane akeh. Mlebu surga ya dhisik wong sugih keri kok. Nggih. Pilih ra duwe ya, Mbah. Nek ra duwe kober ngaji ngene iki ra duwe. Kober ngaji ngene iki. Nek wis sugih rong karuan jenengan kober ngaji, nggih napa nggih? Oh nek wis sugih tumpakane montore nuwun sewu tanggane anu disalip wae ora buka kacane ora kok. Iki wonge ya teko iki ya. Masya Allah. Kalau begitu, kalau orang itu pindah dari negeri Islam malah nang negeri yang penuh kesyirikan itu nggak boleh.
Nggih, itu bukan hijrah itu. Iku jenengane kutuk marani sunduk. Pirsa dengan tembung kutuk marani sunduk nggih? Bunuh diri. Malah ning gone negara kafir le golek masjid rekoso, arep Jumatan ra iso, jamaah ra enek kancane, mati ra enek wong nyolatno. Bara arep maem ditekoki, Pak, jenengan kersa B2. Ini negara kafir. Negara yang penuh orang musyrik, negara yang non Islam. Jenengan arep golek sego ditekoki, kersa B2, Pak. B2 ngerti gak? B2 babi lho, Mbah, babi. B2 babi. Negara Islam ngono ki ora enek. Negara kafir jenengan rekoso. Karo wong Korea ditawani ngono ning basane basa kono kersa B2. Masyaallah. Ngono kok arep pindah nang negara kafir iki piye coba? Sudah nikmat kita berada di negeri Islam. Indonesia ini nikmat, negeri yang penuh mayoritasnya kebanyakan kaum muslimin. Tinggal saniki umat Islam piye didakwahi yang bener, diarahkan yang lurus, ditanamkan tauhid yang bener. Paham nggih? Pun potensi to niki Indonesia niki. Negarane aman, wong Islame akeh, masjide pirang-pirang, adan ning ndi ora dilarang. Katek ngono jenengane jek arep ngebom kuwi piye to karepmu? Nggih. Naudzubillah. Jamaah sami rahimani wa rahimakumullah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, nggih, bentuk hijrah. Bentuk-bentuk hijrah nggih, setunggal. Hijrah tempat. Kalau begitu hijrah niku macam-macam bentuknya. Nomor setunggal hijrah tempat. Nggih. Hijrah tempat niku makna umumnya nggih pindah saka negeri kafir nang negeri Islam mau. Makna khususnya hijrah tempat niki hijrah yang terjadi di zaman Nabi. Nggih niku pindahipun Rasulullah saking Mekah tumuju pundi? Madinah. Yang diawali dengan hijrah-hijrah sebelumnya dulu. Hijrah teng pundi niku? Habasyah. Nggih, hijrah ke Habasyah saya dipimpin dening sahabat sinten? Pertama, Utsman radhiyallahu anhu, ikut di dalamnya Ruqayyah. Ruqayyah niku sinten derek-derek? Ruqayyah niku sinten? Para sederek, Ruqayyah niku sinten? Ruqayyah. Iki tek-tek ora ngerti apa ora kenal blas to iki. Ruqayyah niku putrinipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hijrah pertama ke Habasyah dipimpin Utsman radhiyallahu anhu, jumlahipun 12 kaum laki-laki, 4 orang wanita. Berarti agak sithik. Ning Mekah sing Islam agak sithik nggih. 12 lanang, tiyang kakunge jumlahe 12 sing hijrah ning Habasyah niku pertama. Tiyang setrine pinten? Sekawan. Lho kathek ngonten niku tekan mriku, Nabi ndawuhno, sing ndawuhke Nabi niku hijrah ke sana itu. Nabi itu sudah perhitungan. Melangkah niku dalam perencanaan yang matang, dipikirkan manfaat madorot. Mula wong Islam ya kudu nulat Nabi. Wong Islam iku nek arep melangkah sesuatu, pikirkanlah dulu manfaat kalih napa? Madorot. Nggih. Carilah yang bermanfaat. Jangan menempuh langkah-langkah yang itu bisa mendatangkan madorot. Nek podo-podo enek madorote, pilihlah madorot yang paling kecil. Paham niki nggih? Ngoten Nabi niku. Kenapa Nabi kok merintahke hijrah ning Habasyah? Karena di sana ada Raja Najasyi yang diketahui raja yang adil, raja yang baik, melaksanakan syariat sinten? Isa ibni Maryam. Nggih. Nabi sing ora gerusak-gerusu, nabi sing raja yang tidak gerusak-gerusu, raja yang penuh kebijaksanaan. Didhawuh Nabi mriku. Mulane kan tiyang kafir Quraisy nyusul mriko nggih membawa berbagai macam hadiah nggih, kulit-kulit barang dikelompokno, hadiah banyak dikelompokno. Kemudian datang ke sana delegasi kafir Quraisy bujuk rayu yang uskup-uskup bar kuwi supaya iso bujuk rayu yang sinten iki? Raja Najasyi. Disampaikan bahwa datang ke sini orang-orang yang memecah belah agama kami dan seterusnya. Lho, Raja Habasyah nggih tidak dengan serta-merta menerima laporan itu, dipanggil digendahno sik piye, disampaikan Nabi ki ajarane piye. Nggih, Nabi niku menyambung silaturahim, Nabi melarang membunuh, Nabi melarang minum khamr, Nabi melarang berjudi, Nabi melarang berzina dan seterusnya disampaikan. Nggih. Akhirnya provokator saking Quraisy niku mboten kodal terus mulih kan ngoten nggih.
Jadi Nabi niku menetapkan suatu langkah niku dengan penuh napa? Perhitungan, dengan perencanaan yang matang, dengan mempertimbangkan maslahat lan napa niku madharat. Terus akhirnya hijrah yang kedua disusul ke Habasah lagi, nggih, ingkang rikala semanten bertambah banyak umat Islam sehingga hijrah kedua teng Habasah niki jumlahnya pun bertambah nggih, 83 orang laki-laki, 18 wanita. Berarti jumlahnya pinten niku? Pinten niku, Bang? 83 laki-laki ditambah 18, riwayat yang lain 19. Ini 83 tambah 19 pinten? 100 punjul kali. 100 punjul kali. Nah, ini menunjukkan bahwa ada perkembangan dakwah. Nggih, ada perkembangan dakwah Nabi. Buktine napa? Sik melok hijrah itu semakin banyak. Kenapa mereka hijrah? Karena disiksa. Nggih. Di Makkah mereka diperlakukan dengan berbagai macam keburukan sampai akhirnya mereka itu kelaparan. Nggih. Sampai seperti itu nggih, cara basane iki disabotase nggih. Cara basa saiki diembargo nggih. Wah, iki ngantek ngoten niku kahanane. Kita bisa melihat dalam sejarah nggih, Bilal disiksa, keluarga Ammar ibni Yasir juga dinapake disiksa. Mereka diperintahkan untuk hijrah. Untuk apa sih hijrah? Untuk mempertahankan agama. Niki lho, ampun kleru lho nggih. Hijrah itu untuk mempertahankan apa? Agama. Walaupun nanti hijrah itu juga memberikan manfaat yang lain, napa? Hijrah itu memberikan manfaat yang lain. Hijrah itu membuka pintu rezeki. Nggih. Hijrah niku membuka pintu rezeki. Nek jenengan teng mriki rezekine angel ke hijrah ning tempat lain, negeri Islam lain, pulau Islam lain, provinsi daerah Islam lain, di sana merantau. Buktine wong merantau-merantonge sukses-sukses mboten? Nggih. Kathah to niku wong merantau niku sukses. Omahe ning desa apik-apik, sawahe tambah napa? Ombi-ombi ngoten nggih. Tambah ombi-ombi saking ngombone, ngombi. Saking jembare jembir ngono. Sawahe tambah jembir-jembir ngoten nggih. Masya Allah, niki kan dari merantau, dia pindah, dia hijrah, neng desa ora digawean, wah neng kono mangkat rono bismillah, neng kono padahal bakul napa niki? Bakso, bakul cilok dan seterusnya nggih. Kadang teng mriko omahe neng pinggir kali, neng kene omahe pripun? Magrong-magrong. Cuman sayange ora tau mulih. Bangun omah ora tau mulih terus bagiane pripun nggih? Nah, pulang-pulang disolatke ning omah. Nggih. Kathah sing ngoten niku. Wae omah apik ora tau ditileki, mulih nek bakdor ya tok karo nek tanggane mantu entuk ulem. Niku alhamdulillah wis jeh mulih. Kadang enten sing mboten ngoten kok, bangun apik banget, ya ora tau ditileki, ora tau mulih, pasrahke tanggane, pasrahke dulure, ndang mati akik digawa, mulih disolatke ning ngomah sebab dikubur ning desane. Enten sing ngoten nggih. Nah, makanya bapak-bapak masyaallah nggih, awake dhewe niku diparingi Allah nggih omah wis apa anane disyukuri nggih, disyukuri. Jadi kebahagiaan niku tidak karena bangunan yang mewah nggih, punya istri yang sholihah, putrane soleh dan sholihah, insyaallah niku bahagia nggih. Sik wedok manut karo sing lanang, anake ya manut-manut, wis bahagia wis alhamdulillah. Garwane jenengan ya gemati-gemati, rapate sugih ra masalah, ning bojone gemati, timbang sugih ning bojone galak, pilih ndi? Pilih ndi, Mbah? Pilih pundi, Mbah? Kita genahke sisan lho, Mbah. Jenengan sugih, gedunge magrung-magrung, omahe apik, tumpakane Pajero Sport. Garwane galak sampean galak ngono kuwi pilih omah biasa, numpake apa Yamaha 70. Nggih. Terus bojone gemati, pilih ndi, Mbah? Pilih sing gemati ta kuwi? Lha nek gak ngono lak ya kaya Nabi Ibrahim dawuhke Nabi Ismail garwane kan ngapakno? Ngijalke to, Mbah? Coba kuwi. Anane wong arep ngijalke bojone lak karena pusing oleh istrinya loh. Ini alhamdulillah dhewe niku. Dingai Allah rumah ya wis cukupan lah, nggih. Ndak dina ya entuk rezeki ra ketung sedina tanpa 100, enteke ya 100. Dadi ra nek turahan blas. Wis malah apa enake ngono kuwi. Ora nek beban sok nek mati.
Nggih, tampa 100 ngetokke 100, tampa 100 ngetokke 100 mati. Wis penak kuwi. Penak mboten niku? Penak no. Coba mang pikir sedih lho. Dak dina nampa 100. Nampane 100, belanjake 100. Berarti kan ndak dina nampa metu, ndak dina nampa metu to niku. Begitu mati kan wis ra nggawa apa-apa. Sok hisabe enteng. Paham niki? Ngedungake ngoten men nggih. Masya Allah. Syukur niku tenan. Dadekno wong iku gak kakean napa niku? Sambat. Jadi ada bentuk hijrah namanya hijrah tempat. Enten bentuk hijrah yang kedua yaitu hijrah maknawi. Yaitu wal muhajiru man hajara manahallahu anhu. Hadis riwayat Bukhari. Hijrah yang kedua bukan hijrah tempat, tapi hijrah maknawi. Maksudnya apa hijrah maknawi? Hijrah maknawi niku yang dimaksud seperti hadis wal muhajiru. Diarani al muhajir. Muhajir ki wong sing temen dheweke wis hijrah yaiku man hajara manahallahu anhu. Wong sing iso ninggalke perkara sing dilarang dening Allah. Nggih, walaupun dia ada di satu tempat, nek dhewe iku wis iso ninggalke larangan-larangane Allah, jenengan niku termasuk al-muhajir fisabilillah, orang yang sudah meninggalkan hal-hal yang dilarang Allah, jenengan ini teman-teman jadi seorang yang telah berhijrah. Sing wingi gaweane main utruk, saiki senengane dzikir. Sing wingi gaweane main cap jijia, saiki seneng sedekah. Sing wingi util saiki tambah pelit, kuwi dudu muhajir. Paham, Mbah? Paham, Mbah? Sing wingi kancane duwe gawean sok dibantu, disengkuyung, saiki mah didoi wis karepmu kono cahcul, aku ora gagas. Kuwi jenenge dudu muhajir. Ki padha sing ahli sekeng ngono kuwi mau ora kacek kuwi. Nggih. Ya akeh terjadi ngono kuwi masalah. Nuwun sewu niki kula perlu sampaikan niku nggih. Padahal kita dulu belum punya masjid, yo bareng-bareng ngedekno masjid. Andang masjidé wis dadi iki ora tau dileki iki coba. Masyarakat yo akeh ngono kuwi. Semangate nggawe masjid, wah, yo nggawe masjid, kerja bakti, golek dana, wis dadi masjidé. Masjidé dadi ora tau dileki, salat jamaah ora tau menyang. Nggih. Padahal dulu waktu Nabi hijrah paling tidak ada 2 langkah Nabi yang harus kita ingat. Napa niku? Tatkala Nabi hijrah, pertama bangun masjid. Ya napa nggih? Masjid Kuba. Masjid Kuba. Nggih, yang kita disunahkan menziarahi Masjid Kuba di hari Sabtu. Nabi menziarahi dengan berjalan kaki atau berkendaraan. Salat rong rakaat ning Masjid Kuba, ganjarane padha nindakake 1 kali umrah. Mungkin jenengan sakit umrah, sakit haji, enggak sakit roh Masjid Kuba. Roh iki ora ning nggon tanggalan tok arep TV. Roh cetha melak-melak ngono lho. Sak ngajenge netral kula panjenengan sami. Kalau niat kita benar insyaallah Allah akan memudahkan nggih. Wong urip iki ngono, tak nyambut gawe niate apa to Mbah? Ben njo umrah. Ngono kuwi insyaallah kelakon. Dan niate jenengan mboten nyambut gawe kok nyengkot men Mbah esuk bengi. Ben njo tuku sawah. Ya sakire ya pengen jatuh ke sawah. Paham nih? Allah itu melihat niat kita. Allah akan menyampaikan niat kita. Kalau niat kita benar, insya Allah Allah akan menyampaikan. Paham nih nggih? Jadi jamaah sami Masjid Kuba dibangun. Masjid ini untuk kebangkitan umat. Nggih. Lo nek pengen roh, masyarakat di sekitar itu imannya kuat atau tidak? Lihatlah masjidnya, makmur apa gak? Satu-satunya tempat di dunia ini yang diperintahkan oleh Allah untuk dimakmurkan itu napa? Masjid. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Sapa sing iman yang Allah dina akhir, dheweke gelem makmurna napa? Masjid. Ya mung wong-wong sing makmurna masjid, itulah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir. Iman itu bukan pengakuan saja. Iman itu butuh enek bukti. Iman kuwi kudu kabukten. Ngoten lho, nek orang itu beriman kepada Allah dina akhir, dia takut sama Allah, dia takut dengan siksa Allah, dia akan merapat ke masjid. Nggih. Aku kadang-kadang nuwun sewu jamaah sami. Anggere pas pamitan haji ngono tak rungok-rungokke mu baleke ya piye ngono ya.
Bapak Ibu, sederek kita niki sampun nindakaken haji pikantuk panggilan Allah. Mugi-mugi nggih Bapak Ibu kula pansami nggih enggal-enggal pikantuk panggilan Allah. Aku yo ing batin, Pak. Niku batin ngene. Niku batin ngene. Long panggilan sedina ping 5 nggo adan ora tau mbok tekani. Adan iki panggilan Allah mboten niku. Lah kuwi genah kuwi ora dadak bayar, ora usah dadak antrene ngebang, ora usah dadak golek kuota, ora usah dadak ngurus visa, paspor lho penak ra jamak. Mangkat salat panggilan Allah ping 5 ora dinyangi kok. Nggih. 5 ping 5 lho panggilan Allah mboten dinyangi. Lha kok didongakno muga-muga kula sami nggih dipanggil Allah nggih tindak teng haji. Panggilan ping 5 mau lho tindakno sik. Nggih. Bapak Ibu sekalian rahimani wa rahimakumullah. Bukankah tempat di dunia yang paling dicintai Allah niku napa? Masjid. Ahabul biladi indallahi masajiduha wa abghadul biladi indallahi aswaquha. Panggonan sing paling ditresnani Allah di muka bumi itu masjidnya. Masjid-masjidnya itu. Sing paling dibenci dening Allah niku napa? Pasar. Sing kon dhisik iki lunga nyang masjid nekani masjid, sing gasik iki nyang masjid, ora gasiki pasar. Nggih, gasiki masjid. Nek gasiki masjid orientasi akhirat, gasiki pasar orientasi napa? Dunia. Beda ta nggih? Beda ta nggih? Nek wong rebutan soft pertama, rebutan ganjaran, rebutan sik-sikan dagangan, rebutan apa? Dunia. Neng masjid ora nek wong padu, neng pasar padu akeh mboten. Pendak-pendak. Sine wong padu. Neng masjid ora nek wong pamer, neng pasar isine wong pamer. Neng masjid ora nek wong ngapusi, neng pasar. Bakul ngapusine kaya raja mak. Urung dinyang wis kandha di nyang. Iki dhisik ya ana sing profesi ngono kuwi. Nggih. Bakul beras yang ngono ndure apik ngisore. Nek ini masjid ora enek, ya paling-paling lah sandale iki kijolan lho, orang ngijol ke sandal lho. Orang ngijol ke sandal, paling-paling sandale kijolan. Nek kijolan sandal ku ya diniatke ikhlas, nggih. Alhamdulillah berarti kan untuk ganjaran apa niku? Sedekah. Jadi pertama dibangun itu masjid itu langkah Nabi. Masjid itu mempersatukan umat. Masjid itu ladang pahala, masjid niku Baitullah, masjid yang menjadikan hati manusia bergantung ingat kepada sinten? Allah. Ini pembinaan Nabi niku itu. Pembinaan kepada umat dulu dalam masalah tauhid. Nggih. Jadi langkah hijrah Nabi niku memperkokoh tauhid umat sing maune wis Madinah niku Ansor wis do Islam, diperkokoh dengan masjid niku. Jadi kabuktene wong Islam niku iman nek gelem makmurke napa? Masjid. Jadi aja pisan-pisan ana wong gething karo masjid. Iki masjid kene iki ketoke ya masjid mewah mepet sawah. Aja digething. Masjid iki aja digething. Nggih. Oh masjid kok digethingi piye, Mbah? Gething masjid iki padha karo gething Baitullah lho. Gething rumahipun Allah Subhanahu wa taala lho. Repot niku. Nggih. Apa meneh kok jenengane ontran-ontran alah wis kakean gawean iki. Demo masjid barang alah. Kakean gayang jenengan niku. Nggih. Dandani wong rusak-rusak wae akeh kok malah demo masjid barang iki piye to jane. Ini Masjid Kuba dibangun. Mempersatukan umat. Menjadikan hati manusia niku zikrullah, selalu zikir kepada sinten? Allah 5 waktu. 5 waktu jamaah sami. Lo nek pengen tambah melihat keimanan suatu daerah wonge taat tenan yang Allah pora tontonan salat subuh jamaah piye. Lo Nabi ajeng perang niku ngenteni sik. Subuhan ngene wong adan apa ora ngoten lho. Nggih. Dinteni sik eneng adan apa? Mboten daerah itu. Itu langkah yang pertama. Langkah yang kedua Nabi. Rasulullah itu mempersatukan para sahabatnya. Muhajirin kali sinten? Ansor dipersaudarakan kali Nabi. Persaudarakan ini berarti didadekno saudara angkat nggih. Dadekno saudara angkat. Misal si A karo si B dipersaudarakan karena Islam. Jadi saudara angkat cuman tidak berkait dengan masalah waris mewaris niki tidak nggih.
dipersaudarakan. Contohnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mempersaudarakan Abdullah bin Mas'ud dengan Zubair bin Awam. Nabi mempersaudarakan waktu itu. Contohnya Abu Ayyub Al Ansori radhiyallahu anhu dipersaudarakan oleh sahabat Abdurrahman ibni Auf. Oh, kalau kita baca sejarah ini, masya Allah, elok tenan itu. Iki lho contoh cetha welo-welo persaudaraan ngene iki. Oh, saiki gak kok. Saiki ketoke do egois dhewe-dhewe, ketoke meteng anu apa mikir wetenge dhewe-dhewe kuwi mau kok. Saiki iki. Nek kene ora yae. Nggih. Piye to kancane di program ngono ya ora disengkuyung wis karepmu kono wis urusanku akeh iki ngono iki coba. Nggih. Jadi kadang-kadang begitu. Nggih, kita itu dia mikir wetenge dhewe-dhewe iki mau ge tahap jang. Nggih, tahap iki perjuangan memikirkan perutnya sendiri kadang-kadang masih seperti itu nuwun sewu nggih. Nah, Abdurrahman bin Auf dipersaudarakan kalih Abu Ayyub Al Ansori. Niki langkah beliau Nabi. Ngantos Abu Ayyub Al Ansori ku panjenenganipun dawuh ngendikan, aku ki wong sing paling sugih sak Madinah, ora sak Sepat, sak Madinah. Paling sugih, umpama kene Sepat yo. Sepat mriki niki. Aku paling sugih sak Sepat kene lho, Kang ngono. Aku paling sugih wong sak desa kene paling sugih aku. Enek saudarane muslim teko langsung dicedhaki. Aku ki wong sugih sak paling desa kene iki lho, sing paling sugih aku. Omahku loro, nggonen sitok. Jenengan tekan ngono kuwi. Tekan ora jenengan? Kira-kira. Tak teka. Tekan mboten kira-kira. Abdurrahman ibni Auf ditawar omahku loro, Sunda, dhuwur ngisor, nggonen salah siji kira. Nek jenengan ya nggonen salah siji, engko listrike bayaran dhewe, banyu urusanmu, karo pendak sasi aja lali. Kontrak. Oh, gratis ta? Ngekos ta andane? Telat diuyer-uyer, telat diu. Was, telat bayar ngono di SMA, SMS. Asek kesel lem bukai. Nggih. Coba sampai akhirnya Abu Ayyub Al Ansori iku ndawuh ngendikan aku ki ndek bojo loro. Saya iki ra tekan iki. Enggen sijak sitak ngene omah ora tekan, silai montor ora entuk, alesane dienggo ngaji, bae ora. Nggih. Masyaallah iki bojoku loro. Nek kowe pengen rabi gelem salah siji sing ning mbok senengi, tak pegate salah sitok, rabinen. Piye, Mbak? Piye, Pak? Enjoh jenengan ngoten. Sakit mboten? Muga-muga sakit nggih. Lah sarep mbok pegati sapa wong bojomu ya wis siji. Gurung loro. Umpama loro lho masyaallah. Abu Ayyub Al Ansori nawari iki bojoku loro, nek pengen setok tak pegatno sing siji, Pak. Ini kan tulusnya persaudaraan. Mau mengorbankan kepada saudaranya, mencintai saudaranya seperti mencintai dirinya sendiri. Nggih, seperti itulah langkahipun Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pada waktu beliau niku napa? Hijrah. Maka jamaah sami, nggih, Rasulullah hijrah niku mau enten manfaat sanes, yaitu supaya derek diwaske dalile nggih. Surah An-Nisa ayat 100 nggih. Hijrah itu diantaranya fungsi lain adalah membuka pintu rezeki. Dawuhipun Allah teng Quran surah An-Nisa surat sekawan ayat 100. Dawuhipun Nabi, wa may yuhajir fi sabilillah yajidu fil ardi muraghaman katsiran wa sa'atan. Sak sapa wonge yang hijrah, sapa wonge sing gelem hijrah di jalan Allah, niscaya mereka akan mendapatkan tempat di muka bumi, di tempat hijrahnya ini. Bumi itu begitu luas. Bumi itu begitu luas. Dan dia akan mendapatkan rezeki yang banyak. Saniki terakhir hukumnya hijrah. Nggih. Berarti wau nek secara maknawi ninggalke riba, sing asline tadi seneng riba ditinggalke riba, berarti pun hijrah napa mboten niku? Hijrah. Nggih, sing senenge minum khamr terus ngombe banyu teh ngene iki berarti wis hijrah. Ngoten nggih. Sing senenge napa niki maksiat macam-macam lah, banyak sekali lah maksiat. Dia tinggalkan itu berarti dia termasuk al-muhajir fisabilillah. Dia berhijrah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nek ngaten wonten hukum wajib, hijrah hukumnya wajib. Tadi mempertahankan agama ning desane, ning daerahe, ning negarane
dia terancam agamanya, dia pindah ke tempat lain untuk mempertahankan apa? Agama atau untuk mempertahankan jiwa. Oke. Jadi hijrah wajib ini untuk mempertahankan agama atau mempertahankan apa? Jiwa. Kados wau para sahabat disiksa ngoten niku, terancam jiwanya. Nggih, maka hijrah. Kemudian ada yang hukumnya tidak wajib karena dia tidak mampu. Nggih. Dia tidak bisa mengamalkan agama di daerah itu, tetapi dia juga tidak mampu untuk melakukan hijrah. Misalnya tiange lumpuh, misalnya tiange sakitan, misalnya tiangnya pun sudah menua, pun lansia, maka dia sabar di situ. Enten meleh sing dianjurkan apa? Dianjurkan hijrah. Kalau memang dia itu mampu, dimudahkan untuk hijrah, dia hijrah. Mengikuti itibak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, Bapak Ibu, mekaten yang bisa kita sampaikan dari pelajaran tentang maknanipun hijrah dan napa niku keutamaanipun hijrah. Mugi-mugi kula panjenengan sami sebagai seorang muslim selalu diberi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi keluarga kula panjenengan sami tansah diberi kekuatan iman, kekuatan Islam. Mugi-mugi kedua orang tua kita diampuni dosa-dosanipun dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi para hadirin sedaya putra-putranipun dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alafu minkum menawi wonten klentak-klentunipun matur nyuwun agung ing samudra pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.